Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya mau lihat tim RT 31 bos. Kayak Arab ada kejadian. Ya bos. Mana lento? Lento bos sih bos. Gila, kis mucir resik bos. Nah gini bos. Ini bos, wah ini dia bos. Halo friend. Moto di mana sih ini kok? Bukan. Wis gano sik ji kok. Bosok iki kok ngono. Malah golek kok. Coba nyambik, Bos. Pita ji kok ngawur muji iki kok. Yo. Bakar omah mujek wi. Ngawur muji wi. Ji omahe kobong piye? Piye omahe dibakar piye kuwi maksudmu? Kok komando. Kok komando kuwi bahaya wi le kok sok. Anu bakar komando. Kowe wi bakar ngawut lho. Bulat-bulat kok ngono lho wi piye ya jal. Iya piye. Wah bakar omahe wong. Paremu piye wi kale bakar omahe wong. Blok geblok kok. Iku balat kena usuk iku piye? Hei. Ngawur bocah kuwi kok. Cek. Bahaya mujek bakar rumah, Cek. Bahaya omahe lento dibakar mujek. Iki aja ngono, Cok, Don. Kok ngono bakar omahe wong piye karepmu? Wis kok yo. Lah kuwi kok. Lah kowe tak golekno aku ngarit. Kuwi aja ngono. Kuwi kok bahaya kuwi le. Iya, alhamdulillah. Wis gawe gasa bakar omahe wong. Lah kok piye? Kok bakar kuwi kok pawone piye bakaran lho. Oh nyapa di kan kuwi. Tapi video di radio terus iki umpung saya. Ini bakar omahe wong piye? Kok. Bose. Bakar kowe kok. Wih bahaya kuwi le. Sok bakar. Bandi to bandi. Ban mobil kok ana lho. Nyapa dibakar? Oh, Mbak. Iku apa nganu piye? Bahaya melen tuh dibakar le. Ini aja ngono. Kadi rumah pasi. Rumah sih piye? Apa kaya gedung. Bidang itu. Gede kebakaran piye? Omahe kebakar piye? Malah dhuwur iku digowak bae, didokno. Lha iki kok piye omahe lho? Bulat-bulat ngono lho, Cuk. Iku piye? Bahaya ji. Kok omahe wong dibakar kuwi lho. Ketak-ketak dene job blok. Nah, iya nglakati jangan kayak gitu. Tetep jalan Pak, sore. Njaluk apa kuwi lho bakar omahe iki omahe kobongan piye? Lho bahasa omahe lento dibakar bos pawone bos. Iki iki bahaya. Kok resik-resik malah bakar rumah lu piye to karepmu kuwi? Ini kalah ngono le. Ini bahaya kok. Ini bahaya ji iki. Ini kalah ngono, Cek. Ini kalah ngono. Ini kalah ngono blok. Iya, katanya cok bulat-bulat lho. Mudah ngono kalau lho.
Gue cetok le, gue cetok, aja gue tangan. Aduh, kena aja. Iki lho, diserok lho Gus. Menangnya tuh menang. Iki lho, Blok. Lu kayu ki lagi kok penak. Ingin lho contoh goblok. Sisi yo bilang aku sama lo. Lah iya. Kayak ngono kok ya apa. Omahe kok piye? Omae piye yo gak ro. Yo melendok. Tuh, balik bakar bulat-bulat kok ngono lho. Kena usuk lho barang lho, usuk kobongan lho. Tekok kena tak ingin apa. Kuwi kan nganu kowe tok. Usuk barang kok dibakar kuwi lho. Meneng kok. Ini kalah ngono, Bos. Ya, gini spill. Lah, Bos. Bulat loh, Lon. Ini piye to bulat to blok. Lihat tadi ana kalau jengking ora kayu wi. Iki kok ngono to iki lho. Yo, Nidi, geser rene lho. Dipatke goblok. Sudah dia yang baru. Gue udah dirisi sih. Minta dicangkok. Tai wangi. Ngono lho. Wes. Gue sekrop enek to blok. Iya menangnya tapi enggak sok. Tadi nek kalau jengkinge ora. Omelen tuh dibuang pisan. Ampun. Lah bulat to, Jilan. Lah menangnya sih toh. Besok. Balik ya. Bahaya iki. Paku tok lho. Iya yo seru pakunya aku toh. Ini keramik iki, itu. Kami tak kayak beli. Ini sih begini apa? Kalau gini loh. Ah, silakan sih toh. Kok ngono kuwi garbune ke madhepe kleru blok. Sing sor. Omahe dibakar. Ngomong gitu. Ah kalau jengking enak ora entup kok. Alasane iki bling iki. Ngono kuwi lah nek blinge lho, ketok dicip lho. Ini gue sekrop goblok. Iya buat balik nih. Digirno sik. Kayak gurih lho. Matane alon-alon oleh kok. Buat deh. Takok kanggo ora. Iki tiket pinggir loh. Aku ya roh nek pinggir. Iki aja ngono lho bling lho. Cah. Kuwi lho wi ngawur kuwi. Kuwi kala bakar ngono kuwi. Iki piye tuh kobong lho sok melen to lho. Kuwi bahaya kuwi lho bulat kok ngene lho. Kok ngawur. Muja bakar melen to lho, Bos. Iki piye ya jauh seneni lento piye? Kuwi kalah ngono. Aku boleh plok aja. Kuwi bahaya bakar rumah kuwi. Kok. Kuwi bahaya kuwi. Ini bahaya le. Bahaya le. Lah piye to maksudmu piye kuwi lho kok. Kalah ngono le kuwi.
Omahe kok piye to? Genine piye? Nek geni bukan apa? Geni Kok? rembak ya apa? Oh, jebang omahe. Wis ngono bos aku pagi hari ini dengan Pak. Kata gitu bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.